senengane garwane wong liya. Masa puji te kok apa enak jare. Namung lagu niki. Puji ki piye obot kowe iki? Suwe-suwe tek gak cetha beles ngono. Lah ya Mbak Wartini. Masa apa enak? Ya enak lah. Atur dumateng sedherek STU. Maju, Mbak. Kon ngapunten. Wong ayu sing tak tresnani rina wengi mong tak impi-impi aku ora bisa lali mong sliramu bepujan ning ati masuk sliramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kebacut tresno nanging ati kumbek gawe lara garwane wong liya to, Mas? Niki namung lagu. Oh, Mbak. namung lagu tenan ya gak apa-apa. Ya Mbak Mani. Monggo. Neng opo sliramu tega ninggal aku kaya tempo dosa atiku karata-rata aduh gustiku lo nyuwun ngapura Asik. Wong ayu sing tak tresnani rina wengi mong tak impi-impi aku ora bisa lali mong sliramu pepujan ning ati Najan sepisan ketemu nanging gedhe nek rasa tresnaku rina wengi tansah nunggu ngarep-arep sok kapan balimu sliramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kebacut tresno nanging ati kumbok gawe lara Mbak Sur, maju Mbak Sur. Ki piye to? Ayo maju.